Wah, kenyang sekali. Iya rasane. Wah, mantap. Nikmat sekali, apalagi disuap istri ya. Wah, ya tambah toh? Lagi suap istri. Nah, tambah nikmat toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat Desa Kuku Wabehe, jumpa meneh ning channel vlogku Diana Desa. Nah, lor, iki dino iki mang oleh berkat nggih ya. Oleh berkat kanggone Pak Parman lor, adek omah iki. Ini wong sayang iki lawe enek tahu lor, enek tahu iki, terus enek ayame barang, terus iki enek sambal gorenge barang lor, iki sambal goreng iki. Nah, iki mame karo Ndok Ayu barang iki lor. Halo teman-teman, ngono. Assalamualaikum lor. Assalamualaikum. Masuk tangane ngono kuwi ya dadah rene no. Ngapunten lor, rada isi lor. Dan iki ngapunten juga lor kae benae nek wong graji-graji mesin kae ngene tanggoku kono ya wis abe kan ya lor suarane kabeh jan grebek ya kae lor ya wis ra apa-apa lor ya sing penting maem ya lor ya. Wis iki aku arepe menyuap lor. Iki kan si kecil ya lor disuap wis tak suap. Iki aku mergo kae mung rada parek lek ku maem ya to lor. Nah, iki masuk wangi barang iki tak suap lor. Ya ya ya. Nah, tak suap. Nah, iki lho jarene Tuan Putri ya. Sebelum makan, kita berdoa dulu. Ayo pimpin doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nah, Tuan Putri dulu bismillahirrahmanirrahim. Gimana rasanya? Enak, mantap. Pedas tapi enak. Oh, pedas tapi enak. Pedas tapi enak, Lur. Suka pedas sekarang suka pedas. Nah, ini ganti si ayahnya lor. Oke, jadi aku di sini perannya ini lagi menyuap ya lor, jadi nggak maem ini menyuap ini lor. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap lor. Aku tak menyuap saja lor. Tahunya terpedaskan ini loh, ini tahunya. Dan terwarekan lor iki lor. Pas tenan lor. Yang ini iki lor lek kontene maem iki panggah maem lor. Mantap ya. Oh,
berkat gurih. Nasi berkat gurih, alhamdulillah habis lor, terhabiskan wes. Suap orang buah wes. Aku cuma nyuap tok lor, wes kenyang soalnya lor ya. Enggak emelok mami ki warung di sana. Alhamdulillahirabbil alamin lor, ki mung maem-maem wes terkenyangkan. Ya sampun kenyang. Oh, kenyang. Piye rasane? Oh, mantap. Nikmat sekali apalagi disuap istri ya. Iya ta? Nah, tambah nikmat ta. Doa yuk gimana? Wes kenyang. Kenyang. Enak. Kenyang? Kenyang. Alhamdulillah. Piye rasane? Enak, pedes tapi enak. Pedes tapi enak. Iki si kecil iki enggak bilang pedes lor, tapi iki mang alhamdulillah bilang pedes jarene pedes tapi enak lor. Peh alhamdulillah luar biasa. Mungkin berkah nggih ya. Amin. Ya wes ya lor. Dimanapun sahabat-sahabat desa, dulur-dulurku kabeh berada, wis kadungane lancar rezekine, sehat-sehat kabeh, dimudahkan urusane, dimudahkan dalam segala hal. Pokoknya doa terbaik kanggo sahabat-sahabat desa, dulur-dulur kuwabehai, amin Allahumma amin. Pokoknya jaga kesehatan, tenan lor, sehat kuwi larang regane lor. Ya lor, jaga kesehatan, banyak-banyak makan, terus minum air putih sing akeh, terus terutama lor, air hangat ya lor ya. Wis pokoknya kuwi mang akeh diakehi maame mas ya, ora enak maem to wis to, pokoknya dipeksa lor, dipeksa maem kudune ya lor, mik sing akeh ya lor. Dan terima kasih matur suwun untuk subscriber baru yang sudah menonton, mengikuti videoku sampai entek, matur suwun sangat. Sing urung subscribe ya dinteni subscribe ya lur ya. Ya wes aja lali bahagia, aja lali bersyukur, selalu syukuri nikmat sing ada ya lur ya. Wes ngono kuwi mang ya lur. Terima kasih matur suwun sangat pokoknya. Ya wes cukup sakmene videoku dina iki mang ya lur, disambung di konten-konten berikutnya. Terima kasih matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.